Nggih. Monggo kagem jenipun Bapak Narji wonten Randa. Sumangga Bapak Narji sing pundi niki piyantunipun Mbak Cus. Asik monggo Mas. Dene Pak Narji ki berubah apa berubah? Goyang kanan, goyang kiri, goyang kanan. Suwun Mas. Nggih. Tindak pundi bekayu ya ya. Badhe tindak pundi Badhe tindak Pak Narji. ati ngaren tindak wae ora numpak taksi Ora duwe sangu. dhewekan Ora disangoni. opo ora wedi. Oh ya, suwun Mas. Ya, sepenting ikhlas lahir dan batin ya Mas. Akulah purun ngantani. Yo. Hey. Laresan Mas alias kebetulan belanjane kata rodo kapotan yen purun enggal-enggal ngrencangi tekan paringi ala paringi tenan iki Monggo Bapak Ibu sedaya rawuh aturan mancing wonten Panti Bugo. Toples wong legan golek momongan. Niki blonjo napa mbayu badhe pindahan. Yo. ampun gelo Mas sampean ampun kuciwa kuwarodo anyaran tepi sedina Awan-awan lunga blonjo ning pasar paing. Aprawan rondo kanggoku rapati penting. ning Semarang Mas tuku gelang nopo anting-anting aja sumelang yen rondo dijamin kempling suwun padhe Najan rondo iki kepling Pak yo. La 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 la. La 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 la. Asik asik. Ayo yo. Kiwa tengen ambyar. Tidak pundi cah ayu badhe tidak pundi Badhe tindak ati ngaren tindak wae ora numpak taksi wis desangoni dhewean nduk apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngantani. laresan Mas alias kebetulan belanjane kata rodo kapotan yen purun enggal-enggal rencangi tekan omah mangke kula paringi Iki malah wis disangoni upahe wis ditampas sit yo. Toples wong legan golek momongan. Iki blonjo napa mbak yu badhe pindahan. ampun gelo La, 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 Mas la, la. sampean ampun kuciwa Ora, rondo anyaran ditinggal bojo awan-awan lunga blonjo ning pasar paing.
rada penting. Nih semarang mas tuku gelang nopo anting-anting aja sumelang biti rondo dijak